Ora lali sepisan ngucapke sujud syukur marang kersaning Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa Hyang Widhi Wasa ya, Nduk. Ngono ya, Mak. Margane merga wis maringi malimbar kenikmatan katentreman wujude kesehatan lahir kang sarta batin, Nduk. Moga tanpa nikmating Pangeran, awake dhewe ya kuwi kalawan warga ing dusun Babatan kang sarta paguyubane awake dhewe rombongan saka Astabrata iso kumpul bengi iki melekan tirakatan seneng-seneng bareng mapan ana kene. Wo ngono ya, Mak. Iya. Angka loro, ora lali selawat sarta salam kunjuk marang nabi panutan ya kuwi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumruning para sahabat sak garwa putra wayah khususe Bagindo Hasan kelawan Husain. Amin amin ya rabbal alamin. Iki acarane apa? Piye? Iki acarane apa? Pahargyane apa kok rame-rame mapan ana ing kene? Ngene, Nduk. Acarane ana ing bengi iki tidak lain tidak bukan, ya nah? Ya kuwi nyadranan. Wah, iya ah. Nyadranan. Heeh. Ana sing ngarani bersih dusun, ana sing ngarani rasulan. Oh iya, Ana sing ngarani sedekah bumi. Oh ngono, heeh. Iya. Maneka warna wujute, maneka warna sesebutane, merga kabeh setiap tempat ya kuwi mempunyai budaya dan tradisi masing-masing. Ning ya toh, intine, ha? Intine ki padha ya kuwi apa? Ngunjukake rasa syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oh, ngono. Heeh. Merga wis maringi nikmat sempat ya kuwi wujude kesehatan lahir batin, ya desane diparingi ayem, diparingi tentrem. Oh, ngono. Ah. Sing kerja nyambut dadi tani, tandurane lancar, panene apik. Oh, ngono. Ah. Iki syukur wujude syukur para warga masyarakat bareng-bareng ngunjukake syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Eleke apa? Oh, ngono ya, Mak. Heeh, iya. Heeh. Iki pertama kali awake dhewe masuk ana ing Babatan kene. Ah, mulaku kula nuwun, Nduk. Oh, ngono. Heeh. Marang danyang-danyang kene. Wis ya, heeh. Danyangi apa? Danyangi sing donyang. Oh, ngono. Heeh. Oh, heeh. Awake dhewe sowan komplit sak kanca Astabrata Group cedhak omah iki. Cedhak omah, Nduk. Lah iya, heeh. Awake dhewe nggur mastrip kono kene kono ora ana setengah jam. Lah iya, heeh. Senadyan iki peraturan surat edaran tentang hiburan wayang kulit isih durung resmi, mak tekse durung entuk izin sewengi iki engko isih setengah malam, nenging awake dhewe ya patut bersyukur, awake dhewe ya patut mengacungi jempol ya, Mak. Bersyukur wajib, Nduk, ngacungi jempol marang warga masyarakat kang mapan ana ing Babatan kene ngono. Masalahe di tengah-tengah iki urung antuk keputusan izin ya tentang hiburan sing seperti sedia kala, ning awake dhewe warga Babatan khususnya isih diparingi kesempatan nggo nglanjutke tradisi ya kuwi tradisi nyadranan. Wo ngono. Mergo tahun-tahun yang lalu ya kuwi terhalang penyakit pagebluk Covid-19 atau corona. Wah, ngono. Ah, sithik mboko sithik, step by step, Nduk. Ora masalah, ora masalah. Wah iya. Iya, Mak. Ah. Nanging ngambako iki mengko ora sewengi, ambako awake dhewe uga lagi pertama kali ngambak ing dusun Babatan kene. Nanging tak akoni antusias para warga masyarakat kang mapan ning Babatan kene patut diacungi jempol kok, Nduk. Ngono ya, Mak. Ah. Penontone kebak luar biasa hebat wiwit sore mau. Wo ngono. Heeh. Iki membuktikan ngono, membuktikan bahwa penonton khususnya ning Babatan ki ora mung penonton hiburan, ora mung penonton wayang, ning uga pengamat wayang. Oh iya, Mak, iya. Ah, sanggite dirungokke, sabete digatekke. Heeh. Dadi apa-apa ki mangan, Nduk. Lah iya, muga-muga awake dhewe ana ing taun-taun ke depan iki. Tetep bisa nyambung tali silaturahmi, tali paseduluran karo para warga masyarakat kang mapan ana ing dusun Babatan kene. Amin amin do, amin ya rabbal alamin. Heeh. Wah, luar biasa. Matur nuwun dumateng para panitia, sumrambahipun para warga kang mapan wonten ing Babatan, dene wis maringi kapitayan kepercayaan kanggo awake dhewe sakanca ketiban sampur gelar kelir gantung gong mapan ana ing kene. Oh, ngono ya, Mak. Heeh. Khususe matur nuwun marang ya kuwi Bapak Marwan. Oh, ngono, Mbah Marwan. Heeh. Iki sing request lakon. Oh iya. Uga Pak Satino. Oh iya. Luar biasa. Lan sedaya panitia ingkang boten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal, intinipun kula matur nuwun. Amin. Amin ya rabbal alamin. Luar biasa, Nduk. Heeh. Nek ngajeni seniman para warga masyarakat, khususnya para panitia iki hebat tenan kok, Nduk. Ngono ya, Mak. Ah, aku sak rombongan lagi teko, wah, suguhane banyu mili. Suguhane banyu mili, suguhan metu. Ya ta? Ingkung, soto, ya. Banyu mili, Nduk. Bareng aku ning guri, bareng aku ning jeding. Lah, kok jedinge ora enek ciduke. Oh, ya. Ya. Lah, terus tak celupne ngono ya, Mas ya. Iya. Heeh. Iya, heeh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Luar biasa, luar biasa. Iki uga titipan saka panitia. Heeh, piye? Iki mau ora ana sambutan, ora ana kata sepatah kata, dua patah kata, mergo menghemat waktu, mergo ora sewengi. Ya, ah. Mula saka panitia aku mewakili, aku dikon ngandharake, aku dikon menggarisbawahi bahwa pagelaran malam hari ini panitia mengucapkan terima kasih kepada seluruh warga masyarakat kang mapan ana ing dusun Babatan. Awit sengkut gumergut gotong royonge. Wo, ngono ah. Urunan ya ta? Perjo bareng ya, heeh, nglumpuk bareng. Oh iya, heeh. Ya didongake ana ing acara kene, nyadran kene. Didongakne, Nduk, Nok. Anakku Limbuk, muga-muga bubar rampung acara nyadranan ana ing Babatan kene. Muga-muga Babatan kene dadiya ya dusun sing baldatun thayyibatun walaupun gofur, ayem tentrem, gemah ripah karta tata raharja, murah sandang kalawan pangan, adoh saka bencana alam, para warga masyarakate pinaringan rejeki ingkang kathah melimpah tur kebak marang barokah. Allahumma amin. Wah iya. Wah, luar biasa. Iki bersih dusun nyadranan. Heeh. Kang mapan ana ing Babatan kene iki menggambarkan nasionalisme, nek ku ngarani siji nasionalisme, loro gotong royong. Kok iso biyung ngandhakake kaya ngono? Mergo apa? Mergo bersih dusune Babatan ki bareng ya kuwi kang mapan ana ing bulan Juni iki bulane Bung Karno. Oh, ngono. Ah. Dadi adanya bersih desa ki semangate semangat nasionalisme. Wah, ya ah. Beda agama ora aja nganti padu, beda panemu aja nganti satru. Wah iya, beda pilihan aja nganti gontok-gontokan. Iya, Mak, iya, ngestokake dawuhmu. Ah, iki ngepasi bulan Juni bulane Bung Karno, ya toh? Heeh, dadi temane nasionalisme. Ana ing bersih desa kene, bersih dusun kene, sadurunge ngunggahke sang bintang tamu, ngaturke sak tembang sik sing mares, sing gumiyak kanggo membangkitkan jiwa-jiwa nasionalisme, patriotisme. Apa kuwi? Empat pilar. Wah iya, heeh. Pelok-pelok, heeh. Ya kuwi empat pilar. Ya kuwi Pancasila, Bhinneka Tunggal Ika, NKRI karo Undang-Undang Dasar 1945. Bukone buka bonang. Oh iya, heeh. Oh ya, anggitane almarhum Maestro Pedalangan Ki Haji Manteb Sudarsono. Wah iya, heeh. Empat pilar, empat pilar. Heeh. Monggo dadoske kanggo membangkitkan rasa nasionalisme warga dusun Babatan. Monggo dados. Yo. Pilar iku bentenge negara, Pancasila dasare negeri utama, Undang-Undang Dasar 45, Bhinneka Tunggal Ika tanda dharma mangruwa. NKRI iku nyata harga mati, kanthi kasih sakti jiwa patriot sejati. Rawe rawe rantas Malang Malang kutong halapis kuntul baris, pengkhianat pasti habis. Empat pilar iku bentenge negara, Pancasila dasare negeri utama, Undang-Undang Dasar 45, Bhinneka Tunggal Ika tanda dharma mangruwa. NKRI iku nyata harga mati, kanthi kasih sakti jiwa patriot sejati. Rawe rawe rantas Malang Malang kutha Bro, Pak Mas Aryo. Habis putar baris, pengkhianat pasti habis. Empat pilar wis katur. Ah. Pagelaran pada malam hari ini di live streaming Asta Brata Media kelawan Radio Jos. Oh iya, Radio Jos iki ora nggo radio, ning ya live streaming duwe akun YouTube. Oh ngono ah. Jadi penonton sing ora iso kepareng rawuh mrene iso lumantar live streaming. Oh iya. Ayo, iki ding ditunggu-tunggu. Kudu lumaku sing dianti-anti kudu dadi bukti. Apa bintang tamu sing wis diarep-arep karo warga masyarakat kang mapan ana ing Babatan. Dik Niken Salindri. Heeh. Iya, heeh. Spote, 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 Mas. Heeh, Mas Aryo, monggo. Wis, heeh. Ayo, Niken Salindri. Yo. Alhamdulillah. Wah, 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 wah. Miki dipegang, Dik. Heeh. Cek satu. Musike tari ular. Cek satu. Mas, lek nggarap spot ki jane ki janjian sik ngono lho, Mas. Oh, ngono. Lah Ben ngopo, aku ki Nduk, ngono? ngerti, ben ngerti mandeke ngono lho, Mas. Oh. Nggih. Nggih, niki saderengipun nggih sugeng dalu, Mbak Wilujeng Cange, dalu, Dik Mbak Niken Limbo. Salindri. Alhamdulillah, pripun pawartosipun? Pripun kabare, pripun pawartosipun? Alhamdulillah, sae, Mas. Ah. Panjenengan pripun, Mas? Alhamdulillah, dongamu ya Alhamdulillah. Sehat, wilujeng kebagas warasan. Nggih, alhamdulillah saged kepanggih malih nggih, Mas, teng Desa Babat Babatan. Babatan. Ah. Kecamatan Kecamatane Nganjuk. Nganjuk. Kecamatan Nganjuk, nggih. Warung Otok nggih, Mas. Niki Warung Warung Otok. Otok nggih. Betul, Warung Otok. Nggih, Warung Otok Nganjuk. Nggih. Wah, luar biasa malam hari ini, malam yang ditunggu-tunggu, malam yang dinanti-nanti. Suasana penontonnya gimana, Suasanane Nduk? tumplek blek, Mas. Wah, bakul-bakul do rame, alhamdulillah. Ah. Niki acara bersih dusun. Ingsun. Nggih. Dongakne apa, Dik Niken? Didongakne mugi-mugi warga Mbabatan pinaringan panjang umur, sehat walafiat. Amin. Terus panjang umur, terus rezekine juga panjang, rezekine turah-turah, kathah barokah, Amin. Maripah loh jinawi. Sing duwe utang didongakne nyapa, Dik? Didongakne ndang utange ndang lunas, gek ndang utang maneh. Ngoten to, Mas? Heeh. Tak kira sing duwe utang didongakne sing ngutangi lali. Heeh. Ya aja, Mas, lek lali tagene akhirat. Oh, iya. Oh, karuan utang mari utang lunas utang neh. Soale wong urip kuwi kudu utang. Ben semangat. Ben semangat. Ah, ben semangat nyambut gawe ya ta. Heeh. Luar Sampeyan biasa. duwe utang enggak? Apa? Sampeyan duwe utang enggak? Alhamdulillah ora ono. Ora, aja sampai ya, Mas, ya. Heeh. Cek enom mosok ya utang isin-isin. Wah, iya. Ayo. Nggih. Ah, heeh. Babatan. Babatan. Babatan ki enek pantune. Lho lho. Oh nggih. Ning dusun Babatan Oh, enek pantune. Piye piye piye? Contone piye contone? Tuku ketan kecemplung sumur. Artinya? Warga Babatan mugi-mugi panjang umur. Amin. Ah, ya ampun, ki bolo-boloku, Mas. Lah, nek ini cah cilik-cilik iki menyupport ya. Nggih. Tuku oil kecantol kawat. Apa kuwi? Pak Kolil, kula nyuwun sangu, Pak. Ora. Pokoke ngono, wis pokoke. Aku yo ono pantun, aku yo ono pantun. Pantun. Monggo, monggo. Mau sing monggo. pertama piye mau? Sing Sing pertama. pertama tuku Piye? Ketan. Tuku ketan. Tuku ketan kejegur sumur. Artinya? Warga Babatan mugi-mugi panjang umur. Amin. Amin. Aku yo tuku ketan rasane legi. Lho, sampean duwe dhuwit, Mas, tuku ketan win? Duwe dhuwit ra? Tuku ketan win duwe dhuwit ora? Yo utang mau sik. Oh, utang. Tuku ketan rasane legi. Heeh. Warga di dusun Babatan mugi-mugi banyak rezeki. Amin. Amin ya rabbal alamin. Wah. Tuku ketan ning desa Bareng. Bareng. Nggih, terus warga Babatan, Terus ya wis. Kuwi kenyataan kok, ora pantun kok. Warga Babatan mugi-mugi Ora, kuwi ora pantun. Barengnya apa ya bareng? Kayak bareng. Mugi-mugi omahe tambah mentereng. Wah, ngono. Amin. Sing apik. Ah, apa? Bisa-bisa apa? Apa, Mas? Mas apa? Loh, di sini tuh kita ketekan Upin Ipin, Mas. Iya. Upin Ipin. Sampeyan ngerti Upin Ipin? Upin Ipin ini film ning TV ke? Lah yo iki lho Upin Ipin. Mau loro gede-gede. Ngaturke matur nuwun, terima kasih. Oh nggih, ngaturaken matur suwun, terima kasih. Ketua panitia. Ketua panitia. Anu Wah. asmane Pak Marwan, Mbah Oh, Marwan. asmane Mbah Marwan. Nah, uga nggih. Pak Satino. Pak Satino, nggih, matur suwun saged nimbali kula kalian grup Asta Brata Amin. Media. Ah, luar Nggih, biasa. mugi-mugi donga dinonga nggih, Bapak. Amin. Ah. Iki ngene, Dik Niken. Nggih, pripun, Gandeng Mas? mau gak ana sambutane, ha ta? Nggih. Iki paling afdol nek Pak Marwan dan Pak Satino ora ketang sepatah dua patah kata diaturi Minggah. Minggah wonten Oh, pepanggungan. nggih. Wah, iya. Monggo monggo Mbah Marwan. Wah iya, kali Pak Satino mungkin menawi ingkang berkompeten lintunipun badhe minggah, monggo wonten ing sasana budaya. Sepati sepati. Ayo, heeh, disambut Dik Niken. Tulung Monggo. tok dak tong. Ah, wah. Monggo Bapak, mriki, Pak. Iku Oh, tekane besok. Wah, Alhamdulillah. Sugeng dalu, Bapak. Alhamdulillah, sugeng dalu. Sugeng dalu. Kula sak tuwek kuni dereng nate Pripun, pripun, Mbah? Oh, sakmene tuweke dereng nate kepanggih kula, Mas. Oh, nggih, alhamdulillah niki Alhamdulillah, kesempatan. saged Kesempatan yang kepanggih, baik. Nggih. Nggih. Bareng magnite Mbak Niken iki delok sing nonton bayuh. Gak kena dipiyak.